Mas aja dipleraki. Mas aja dipleraki. Karepku jalan dirasani. Tingkah lakumu kudu ngerti cara. Aja ditinggal kapribaden ketimuran. Sing eling bakoko iku budaya anjene bener kandamu lu Kumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran mbok yo sing eling iki budaya Mbak Kulatri Lenggah, Mbak Wahyuni tuwin, Mbak sapa kuwi Mbak Jansen. Oh ya. Sugeng dalu Mas Petro. Sugeng dalu Mbak Cange, Mbak Limbu, Pak Tandut. Alhamdulillah iso silaturahmi kalih kula wonten ing wilayah Blok B. Marga bakti mriki nggih Mas nggih. Nggih, Pak Tandut. Saderengipun takdim kula dhateng para warga ing tlatah Blok B. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun sampurasun. Senengi kula niku ngeten iki. Dados priyantun sumantrah niku tetep nguri-nguri budaya Jawi. Nggih ta, tesih imut tetembungane tiyang sepuh napa mboten? Cobi sluman slumun wala-wala lara teka lah niki lho ngeten Tombo teka iki lho lah larane ben lunga oh nggih ngoten nggih pramila matur nembah nuwun dalu puniki ambal warsa desa ingkang kaping 50 menika padusunan utawi blok Mas blok B jenengan ndongake pripun kalih para mugi-mugi warga-warga bakti utaminipun blok B menika pinaringana karahayon katentreman rejeki ingkang agung panjang umur mulya saturun-turunipun niku sing boten cocok ampun ndongake wong niku panjang umur bos lah kok ngono lah lek ngantek umure niku dawa dikinabulan Gusti Allah eneke mung warga mriku warga liya mboten enten seneng sampean sik wong didawake dawa umure iki mau rak nuwun sewu perkara umur kuwi mau mengko sing ngatur Gusti Allah lah nek ngenten niku dongane mboten panjang umur bos lah dongane pripun diwenehi umur sing cukupe umur manungsa niku mboten padha-padha dong ora bayaran larang ora dong ngono ya ora apa-apa lho lah ngoten nggih ing tlatah blok B niki nuwun sewu niku kathah piantun-piantun saking tanah Jawa. Komplit niku sing Jawa, bumi Jawa niku wonten teng Lampung. Mula Lampung to niki Oki niku kasebat Indonesia Mini. Leres. Dados suku-suku sing teng Jawa mriku niku enten teng mriki danten. Kaya ta? Klaten, blok niki Klaten nggih, Klaten. Sragen enten, Tulungagung, Blitar. Blitar enten, Ponorogo. Ngawi wonten. Wonten, Bos. Mula nek sing saking Klaten nggih piantune alus-alus kados mriki niki. Tiyange nglateni alus-alus ngoten. Saking Yojo nggih wonten, Jogjani, anu panggih wonten nuwun sewu. Ngoten niku saking Yojo. Nek saka Bali kathah, Mas, kathah. Ya. Ketemu panggih kanca-kancane ngoten nggih.
Ya beli ngeten niku kabar niku tiyang Bali sing Jawa Timur nggih kathah Jawa Timari utawi saking Ponorogo piye kabare cuk ngoten niku biasa Jawa Timur Bos dadi tetep daerah mriku mboten ical teng mriki nek Ngawi nek Jogja niku tiyange alus-alus Jogjani Nyojani nek Klaten nglateni nek Ngawi nek Solo niku antune nyoloni Bos. Nggih. Malah mulek ya entut ngono. Lho, nek napa sing sampeyan tanglet nggih? Nek lho niku nek Ngawi pripun? Nek Ngawi niku mboten nyoloni. Nah. Dadi ngaten mboten nyoloni. Ya bener lah nyoloni. Lah nggih dadi Ngawi ngaten mawon. Ngawi ya. Nggih, kula kathah sanget penduduk-penduduk sing teng Tanah Oki niku kathah. Mboten namung Jawi, wonten Jawa, wonten Batak, wonten Padang, wonten Bali niku teng Oki, wonten sedanten. Ngoten. Laras. Nggih, mula niku wonten tembungipun umpama Jawa. Niku tegesipun Jawi, jajah wilayah. Di mana ada pulau, di situ ada orang Jawa. Oh. Nggih. Laras. Nggih. Walaupun itu pulau terpencil pasti ada orang Jawa. Orang Jawa niku mulane Jawi, jajah wilayah. Nek Bali niku orangnya banyak kreatif dan lincah. Janur pun dirunci-runci saged apik. Ndamel ogoh-ogoh niku banyak kreatif tur wonge lincah-lincah. Nek suku Batak niku banyak taktik mula pengacara niku saking Batak rata-rata Bos. Padang niku pandai berdagang, rumah makan Padang, toko pakaian Padang, masakan Padang. Lah mula niku sejadah najan tomong tembung niku wonten maknane. Enek maknane dhewe. Nggih kados dalu niki matur mbah nuwun sanget kalih Mas Kris. Nggih. Mas Kolonel Kristiono Bos. Beliau seorang TNI tapi gelem nguri-uri lan ngurip-urip budaya. Nek mau nguri-uri tok ya akeh tunggaline, nek ngurip-urip ki mau tegese melu nanggap melu. Mergo kan kathah Bos. Lah iya. Pimpinan-pimpinan kok lestarikan budaya ning mboten tahu nanggap. Mula Pak Kris niku mboten kakehan crita ning nanggap tegese gelem nguri-uri lan ngurip-urip. Niki lho cah tuwek-tuwek niki yoga-yoga sinden kula jenengan niki ateges Pak Kris niku gelem nguri-uri lan ngurip-urip. Lah wong ketua pepadi kene lho jarene pelestari urung tau nanggap niku Pak Kardi lah. Pak Kardi niku lah ketua pepadi nggih dereng nanggap ateges piyambake nggih dereng nguri-uri lan ngurip-urip budaya. Ngoten. Nggih napa mulane kuwi. Nggih nek niku nggih. Nggih. Kula Kris utamanipun matur nuwun sanget Mbah Kris nggih. Gusti Allah nyukani rezeki kula sak rombongan lantaran jenengan. Nek pancen kuwi wong Sekti Mandraguna Petruk saka Lampung saka Metro. Nggih. Sing tak turun-turunane Warok Suromenggala. Nggih. Tak tekon karo sampeyan. Pangtakon sing angel sisan mumpung dalane lunyu. Sik ngene. Pripun? Artine nek pancen sampeyan iso merdekke artine Kristiono ki apa? Mau takon ngono cah Medion enteng bot. Piye? Kris kuwi tegese Krisna kulitane. Oh, Krisna kulitane iki ireng. Ireng, pun jauh lho Pak. Wong Pak Kris yo cen ireng tenan kok. Kris. Gitu Pak. Kris ning hitam-hitamnya kereta api banyak yang menanti. Oh iya. Kris niku tegese Krisna kulitane wonge kulite ireng, tapi ngeten. Ya. Titi ngati-ati tur tidak pelit. Lho nanggap semene kean ki jajale. Iki ora mung iki tok wulan September kemarin iki yo ngadani HUT RI. Nyatane yo diberi hadiah oleh beliaunya Mas Kris. Oh alhamdulillah. Jenengan diaturi hadiah? Ora no, piyayi kene blok B kene. Sembodo. Ti yono. Yo. Yoso pagelaran ki kanggo nglipur masyarakat blok B. No. Napa mengke kula ditambahi nggih, Pak? Rumangsaku nek pancen sampean iso merdekke pripun? Wis, pokoke tak sawer dhewe. Oh, siap. Iya. Tantut Sutanto. Iya. Amediyo nok dipal. Tan ki tegese datan kendel anggenipun gula wentah budaya Jawa khususipun wayang kulit. Tut nggih. Runtut sastrane runtut sanggite. Lho.
Su. Su. Ha. Sugih bola. Bolane kathah, tembuti-tembuti nyatane jenengan keng mriku budal dhewe niku diringi niki nek bola mboten bola sampean kan mboten saged ngiri. Oh iya, tan. Ayo. Tan. 1 2 3 4 5 hangus. Wes. Ngeten bos. Ora sida 1.000. Mboten ngeten. Piye? Sutanto diatekke taun ngarep mengiki melih, jenengan sowan mriki mengki Sutanto kula artekke. Lho, ngeten. Ngenteni taun mburi? Nggih. Yo nek ditanggap meneh ning kene. Insyaallah, jenengan ping pinten? Kula ping pisan iki. Ping pisan kok sombong. Lah sampean ping pira? Kula ping 5. Ping 5 piye? Budal niki pisan sing 4 mengki taun ngarep. Lho namung Sutanto, dower niku men kula ngerti artine. Bisa. Dower. Dower iki masne masker lho iki. Lho mboten napa-napa. Dower ketelae dower nesu kampak. Dower. Dower Mas Duwi Dower. Dower niku doyan mangan. Heeh. Uwe niki wareg. Heeh. Niki eman, iki ragat. Adi doyan mangan wareg ning eman lek ragat. Niki cari. Dadi lek kumpul kanca-kanca niku mung nebeng. Iki keten ceritane keten. Nuwun sewu, Bos. Nggih. Nalika semanten kula nembe wangsul latihan kenging Mas Gatot Purnomo Mojo Nggih, Saka. nggih. Kepanggih ki ambake niku. Nggih. Lah, terus ngejak makem niku gudeg Margo Yudan. Margo Yudan. Ah, iki ketemu Margo Yudan. Wah, taunan Solo suwe kok ora taman gudeg ketok wong tipis. Enjing-enjing niku, lah niku pangdaring mantanglet muangan pesen pupu gending utuh. Iya. Ndas utuh. Ngombene susu murni. Iya. Iki ayem kula pikir kula. Lah iki jelas sing bayar duwer. Lah kok bar niku mangan wareg niku terus amit ya Pak Petruk, kula tak teng wingking riyen. Tak enteni penonton apa jenenge sing arep blonjo selak oke. Kok ora metu-metu. Jebule nggih kula sing mbayari. Entek 500 kae balekno wer. Mbak Ana jumeneng Mbak. Nggih, Mbak Ana. Nah, mangkamu. Swara suling kumandang swarane. Kula nulis kapenak odene. Odene mong nanyokake bak. Celah, takut celah. Wong suling sidak kandhangane. Olele. Enggak, jan. Ngombe kabel mawon mboten kudu nganggo tanpa kabel. Nggih. Lah niku muni ngoten. Ji. Wilujeng dalu Mas Petro, Bapak Dalang wilujeng dalu. Wilujeng dalu nggih. Pak Dalang kok sadis to kalih kula. Sadis wong ki ambake sampun ingin. Iku tak tapuki lho kowe. Loh, ingin menghibur masyarakat, Bos Bapak. Ingin menghibur masyarakat. Ingin ndak? Lah nggih. Dalang menika dalang Medion nesu-nesu ngoten medhok stroke ringan lho, Bos. Piye? Dalang Medion niku kok Heeh. nesu ngoten niku lho medhok stroke ringan mlakune ngeten iki. Kuwi rak Medion. Medion. Oh iki kene ning ngoki kok. Oh, nggih. Kok mboten perkara sadis niku mboten pancen papakan kula niku ngeten iki. Oh ngaten. Mengko nek kula ramah, disepeleke karo yoga-yoga. Nah, yang estu matur nuwun sangat. Mbak Ana weh niku. Jenengan pun bola-bali ketemu kalih cah nika. Nggih, berapa kali nggih Mas Petro? Oh, kali. Sing kari nang soro coklat opo lho gampang lali lho. Kowe anggere dalang kira kowe karo aku nglawekke lho nah. Jan Mas Adut. Nuwun sewu Mas Adut. Mbeping kalih niki. Sinden Tangan. Tanganmu bukan mukrimnya. nek nyawang sing ngeten-ngeten iki kan anu beda ngoten lho. Nek nyawang niku kok iso walus ngoten. Niki wedake anu niku lho, anu Mas Adut. Wedake yang di iklan TV merubah wajah hitam menjadi putih. Pons. Ya wedake ngeten iki pon niku. Beda kalih bojo kula. Tangane bukan mukrim. Sampeyan kok ndek bagian dhewe kok. Niki nek sinden niku bagiane dagelan ya ta. Lah nek aku Lho debok niku luwih halus, mangelus-elus mengke metu banyune niku. Debok niku meri. Wong kok senenge meren. Ya ta, ya nah, ya Allah. Lah sikilmu jarekmu niku. Jarike iki lho rada melorot ngono lho. Aku kok hilap. wong kok lancange ya ngono. Mbak mang telepon ke Mbak.
Aja ngomong to. Iki aku kesempatan mumpung ora melok cahe wedake pon. Mas Kris ngersake wedak pon, monggo Mas. Bapak Kris ingkang pundi to? Pak Kris. Oh menika. Nggih. Kris iki tegese Krisna ki ireng. Angger wong ireng ya kuwi Pak Krisna. Oh menika. Ning gagah kok ya, Truk ya. Bokol. Bapak Wilujeng Dalu. Lho kuwi. Nah, piyayene nggih niku Mas Kris niku. Nggih, matur sembah nuwun sampun nimbali kula kalian Mas Petro, kalian Bapak Dalang. Sampeyan ampun nika-nika lho, sampeyan tok bedil malah cilaka mo. Kula mboten wedi lho, Pak. Wong bedile Bapak Kris niku plurune banyu. Plurune banyu. Oh iya to, Pak. Aku wis tau dibedil, Truk. Dadi kalau nak cerut menawa. Oh alah, mosok ora nek sing peluru tajam to, Pak. Peluru tajam iku khusus nggo bedil sliramu nek nggo bedil. Rasa muni sliramu, nggo bedil ndasmu ngono. Hah? Oh, ngoten, Pak. Nggih. Nek aku karo Pak Kris ki ora mungkin geseh to. Piye to? Piye? Wah, Pak Kris karo aku ngene iki lho. Aku kulino sepiring berdua karo beliau. Piye to? Pak, jenengan mboten gila sepiring berdua? Nang pondokan mau Pak Kris mangan rantek-tantekke kok. Kowe iki piye to? Sepiring berdua. Oh, alah ngono tegese. Manggep nih. Tak kira ki nek sepiring berdua le makem kok gentian. Kok kayane ndak mungkin. Mboten anu to, Pak. Kayane ndak mungkin ya ta. Weh. Enen enggak. Mbak Ana kok nembang. Oke, kan nembang kok ya Allah. Jari iki lho lah rada dicek. Aku wis ngene iki kenceng. Aku dhewe anakmu lho iki. Lha? Dhewe Arangga lho ya anakmu. Kenapa nggih? Mas tulung titip bapak kula. Anu mawon. Dicek mawon diricek. Sikile kok apike ya. Iso jambon niku Mas sikile. Piye? Sikile niku jambon. Mboten kalih padha-padha kalih sindengan kula nika. Piye? Kala jengking kecepit bethek. Apa? Wajahnya glowing sikile meletek. Lek niki mboten, Bos. Ya terus nembang sing apik. Mbak ngagem anu mawon. Nggih sing anu, mungkin niku mutamati mawon malah terganggu. Iki jane mau bom-boman masalah debok mlene debok mati malah. Anu Mas, kayane kene iki anu apa kodame ora patek apik. Kene. Mbak ampun dipak. Kodame mriki mboten apik, mati-mati Mas. Nggih to, kersane teng mriko. Mboten apik kodame. Lah, iya. Ngene wae, gantian. Kowe ora sopan kok. Lho, mboten sopan lho to. Kowe ora sopan, kowe dadi dagelan senengane ngemek-ngemek maranggono. Nek ngene sing dadi dalang kowe aku dadi dagelan piye? Aku ora bakal ngemek-ngemek. Dadi dalang yo enteng dah. Aja seneng dadi bojo dalang. Sebabe misale Mas nyuwun arta. Oh. Mulo dadi bojo anu dalang. Wis, ora. Ya. Pelit. Mas niki orang bayar SPP. Oh. Ya. Mangga pundi-pundi mekipun Mas gantos riyen Mas baterene kaya entek baterene. Sing. Tapi niki. Teng mriku kodame tak mboten apik iki. Apa mriku-mriku Mbak tetesan? Ya. Lah mati nek kodame elek iki kodame. Ora wis urip. Petrok iki kok. Ngangge niku wah Jan. Iki Petruk apa meneh Jawa ini bedil polisi kan. Pokean setilah. Maya. Tenan enggak? Ayo mangga. Napa Mbak Ana? Dalem. Napa nggih? Nyuwun pelak 6 Pak Pelak 6 pelak. Nyuwun apa, Mbak? Banyuwangen. Banyuwangen nggih. Suara terbanyak Banyuwangen. Ngersake Banyuwangen. Banyuwangen napa Mbak? Monggo. Gerajakan Banyuwangi. Oh nggih. Oke. Sing nyuwun sinten? Bapak sing nyuwun sinten? Bapak Topik tanggung jawab mboten, Pak? Tanggung jawab piyean? Karepe piye tanggung jawab nang njaluk iki ora apa-apa piyayi iki. Ndelok ki mau barang sing lumrah tanggung jawab piye karepmu? Tanggung jawab nggih anu nderek joget teng mriki ngoten lho, Pak. Nah, piyayine mantun menapa mboten niki Pak Topik?
Mboten wantun. Mboten wantun. Minimal nyawer. Wonten mboten? Saru, Pak. Lah terus sing apik piye? Lho nggih ampun ngoten to, Pak. Piye? Kok dhewe niku pun dibayar larang. Ampun ngarep-ngarep saweran saru. Saestu. Ning luwih saru nek belas ndak nyawer ngoten mawon. Monggo Bapak Topik mriki. Apa? Oh. Topik. Anakmu ki lho, Pik. Oh, lah iki klebu panitia kok Pak Topik iki mau ya melu ngusungi panggung. Pak, mboten sios Pak, galing jenengan panitia mboten sanyawer mboten napa. Pik, kon mulih. Mendung. Mbokmu kon mateni radio, Oh Pik. nggih, sugeng dalu. Ya Allah. Piantun kok gantenge ra umum. Mangkeh riyen ta. Jan putih. Apa lho, Tro? Apa? Matamu ndelok kaya ngene kok putih. Lah, Kaose njok. Iki 11 12 karo Pak Kris kok kaya dadak. lah ya maksudku. Mas Topik matur sembah nuwun nggih. Lah kok mboten joget riyen lho. Jan. Piantun kok le bagus. Aduh, le nyawang kok ndi kok kaya ngono bagus ki le nyawang kok ndi. Lah nggih. Umpama aku dikekne ya tak lem-lem lho aku ora. Bacet kowe, Pik. Pik, kon balik, mendung. Kon mateni radio. Monggo Mas Marhan. Mangga dipun aturaken gerajakan nggih Banyuwangi mangga. Ya, slendro berarti Pak De, slendro Pak De. Pak De penggender, slendro Pak De. Ya. Sinyale elek anu kene anu kodame elek. Teles ro kene. Sideng ya. Wegah aku Petro. Ning kene. Petro nakal kok. Anis. Mangga, ya. Papa. Awas, dadas. Nek. Kehormatan yang pertama, pinggangnya digoyang, sampur dibuang, piok, per. Lan
sir-siran ambigandangan gendeng asli Banyuwangian Kerajakan Banyuwangi Raina wangi sing tau sampe lanang wadon anekani ngilangaken susahe ati Nek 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 nek. aku ki gila lho trok nek ning mburiku ki Lah iya, wong kono anu sempit kok aku yo ngalah. Aku pilih komburi sapa enak. Nek kok ngarep rapat penak. Komburi sapa enak. Sampeyan mang mriki ampun nggugu lambene beda. Oh, kodame. dah aku Petruk Niki nuwun sewu Pak Dalan. Pripun? Kula anu takdim kula dhateng Mbah Poniran ingkang saking Metro. Matur sembah nuwun Mbah Poniran kepareng rawuh. Pun dirawuhi, Nggih. ditenggani. Nggih. Mugi bos sawit. Bos sawit. bos sawit Beliaunya Bapak Piki. Heeh. Nggih. Heeh. Iya pareng rawuh. Bareng rawuh matur nuwun Pak Piki, matur Nggih. nuwun. Nggih, sampeyan mang mudhun sampeyan sing anu penak sampeyan mudhun menika. Mang padosi asmane Pak Piki nyuwun lagon napa utawi gending napa, Mas. Pak Piki. Nah sampeyan sampeyan mudhun ngopo to sak anu mudhun. Weh, Nang kene iki dalange sapa? jenengan. Lah iya, perintahe dalang iki aja nganti kowe wani nolak. Alah. Sing sopan. Siap, Bos. iya. Saniki nek pancen sampean niku dalang pengpengan kok Klaten. Nggih. Yoga, sinden, dagelan, dalang niku ndalu niki persamaane napa? Persamane padha senimane. Alah. Yo. Lah piye? Le. Lek yoga niku persamaane pradonga. Terus Nek sinden waranggono, Nek- lek dagelan pelawak, heeh. lek dalang Dalang niku adalah teng cerit, kok iso teng-teng cerit ki lho. tenguk karo cerita. Lah iya mulane aku tengok-tengok karo cerita sing mudhun ning panggung kuwi mau panjenengan nika panggung Pak. Alah. Dadi niki dalu niki berjalan tidaknya niku bergantung kali sampean ngoten. Nggih lho. Alah. Ndak. Lah piye? Lah niki lek mboten nenten tarup, niki sampean kembluh. Mula niki berjalan dan tidaknya sing gadah tarup, Bos. Mboten namung sampean. Dong apa ora? Dong. Lah iya, kok sampean hiburan malam ini harus manut dengan dalang. Sampean nek enten dalang, enten tarup terus mboten enten sone, sampean arep bengok-bengok jebul telake sampean. Matur nuwun karo tukang son, padake. Nggih to? Sak karepmu muter ewet. Pak Piki. Nggih, Pak. Pak Vicky monggo Pokoke sing waras ngalah. Kowe iki wong edan kok iki. Ngenyek kali kula sampean. Nggih. Lho, sampean pun ngerti ciri-cirine wong edan apa mboten? Ciri-cirine wong edan ki mau guyu dhewe. Lah, Ngomong dhewe disauri dhewe. Pak, nuwun sewu nggih. Nuwun sewu lho niki. Uri pun ngakoni. Dadi ciri-cirine wong ODGJ niki ngomong dhewe disauri dhewe. Sampeyan pun ket wau to? Nggih to? Lah dalange niku lho ket wau ngomong dhewe, sauri dhewe. Sing edan sinten, Pak? Wis kowe mulya saiki ra apa? Loh, lah hitung rong jelas, Bos. Aku balik. Ora apa-apa. Balik sekarang siap. Pak Kris. Pinten, Pak? Mosok yo Pak Vicky iki kan ana sik. ngeten lho, Bos. Nggih. Pak Nurmantio iki mau lho. Pak Nggih. Gur Pak Nurmantio lho di bos sawit teh 50 iki. Lho mosok Pak Piki arep 50 kan koyone yo. Iki ora perkara 50 karo 100 nyuwun lagon napa? Oh, ngoten. Aku ora kono nyuwun jamanan karo Pak Vicky iki ora. Bos, nuwun sewu jane nek kula teng mriki niku hitung-hitung
dawuhe Mbah Kirun, kula lahir saking Padepokan Seni Kirun. Nggih. Niku niate namung silaturahmi budaya. Silaturahmi. Dadi mboten mikir bayaran sapiturute kula mboten lillahi taala sineksenan bumi marga bakti kula mboten mikir bayaran. Tenane. Saestu. Tenan? Saestu demi Allah. Ora jakake dhuwit? Mboten mikir bayaran. Sebabe ben dipikir dhewe Mas Kris kalih Pak Piki ngoten mawon. Kula ke bawah perintah Pak Dalan, ya. Pak Piki nyuwun pangapunten nyuwun lagu napa, Pak? Ya. Ini perintah lho, Pak. Perintah saking Pak Dalan. Nyuwun lagu napa? Cocok. Napa? Lingsir wengi. Oh nggih. Pak Piki iki biyen tau nanggap percil ning delalah pas campur sari ku aku ra iso budal nang kene. Lah ngopo? Kula pas bali teng Mediun. Dadi kula mboten saged nderekke pas daleme Pak Piki. Pun ngoten mawon, Pak. Pak Piki, anu Pak Nurdianto mau nyukani niki lho, Pak. Pak Nur niku, Pak Nur niku nyukani. Lho yo Pak. Masalah Pak Piki juragan sawit. Lah Pak Nur ya lho. Lah Pak, nuwun lho Pak. Lah bapak ngeten iki kula mboten penak. Kula saestu mboten penak. Ngono kuwi wingi ning Klaten aku pas main ning Klaten ngono kuwi lho, ning dagelan njaluk saweran utawa njaluk duit karo penonton kuwi ndelalae tekan omah setruk. Niku Klaten, niki oke ya, Bos. Pak Kris, mboten kersake napa-napa, Pak. Ngono kuwi saru. Loh, aku jalukno sisan. Ora kacek. Pak Piki nyuwun lagune Lingsir Wengi. Lah, sekeca ta? Lingsir Wengi. Ya, sing nyanyi sinten, Pak? Anu Pak. Ngono. Pak Piki. Apa? Ku ana tak pikir-pikir dhewe pun ngoten iki. Nggih. Anak tenane. Lah. Le mumuni ngono seksane danyang cikal bakal sing semare ning kene. Ngeten lho Pak nuwun sewu. Niki mengke nggih anu bayar tol. Soale tahun niku pun mboten enten diskon tol. Nek tahun-tahun wingi Sik, omonganmu ki lho. piye to iki? Kok mau balenono meneh. Tahun Surawingi kuwi munggah Tigeneneng Timur teko kene iki 140 patang. Teko Pematang iki mergo isih enek diskon tol, Pak. Lah, tahun apa kuwi mau? Diskon sing bener iki diskon jalan tol. Ngono. Tolong wis padha dikarepe kowe. Yo maksud kula niku, Pak. Mergo pancen nggih ngeten Pak nuwun sewu njenengan mawon matur bahwa antara agama, budaya dan negara itu harus bersatu. Itu dawuhe Gus Dur pancen ngaten. Nggih. Kula cara dalan tol niku nggih miturut dawuhe agama lho Pak niku. Kok iso? Dalile. Piye? Ihdina siratal mustaqim. Berilah kami jalan yang lurus. Mulakno tol kuwi dalane lurus-lurus nggih ta. Niku dalane wong lanang. Dadi ngaten. Nek dalane wong wedok. Ihdina siratal. Tak tapuki lho kowe rasa. Lingsir wengi, Pak. Nggih. Pak Dewe. Nggih. Mangga diaturke. Nggih. Pak Piki, lingsir wengi, Pak. Nggih. Lingsir wengi kan, Pak. Nggih. Ayo mangga diaturke. Monggo Pak Dewe. Anu Pak, pelok Pak. Yo momoji mawon ini. Lingsir wengi, ya.
Romo seger. Udan iki menehi rejeki. Apa kodame kono elek? Apik ning kene ora usah melu rene. Iya, mangga. Iki pundutanipun matur sembah sampun Bapak Vicky nggih. Nyatane nek kowe gelem jumangkah, nggih. kuwi nyatane kowe entuk rejeki. Nggih, Bos. Ngono ta? Contone kaya bengi iki kowe jumangkah ning ngisor, lah dening Pak Vicky diparingi bebungah. Heeh. Tegese niku mboten tenguk-tenguk mawon ngoten. Ora tenguk-tenguk wae. Sampeyan ki ngimpi apa sadar apa ora? Piye? Lho, sampeyan dadi dalang pun pirang taun? Aku wis 17 tahun. Lah, dadi lek jumangkah ngadeg oleh rejeki. Oleh rejeki. Nek tengok-tengok ora bakal entuk rejeki. Alah. Sadar apa ora ngoten niku? Aku ki ora wong edan lho, Duluk. Lho, sampeyan dalang iki kecone lingguh apa ngadeg? Lho, lungguh. Loh, lah iya tetane rezekine luwih akeh sampean, dinyang ora oleh. Kok rumasane lek ngadeg oleh rezeki lek lungguh gak itu duit, sadar apa ora? Ya wong bejane mati lampu to, gara-gara sampean. Iki mergo sampean lungguh nyatane ya oleh duit akeh. Dinyang karo Pak Kris ora oleh belas. Ngono kok ngomongin lek lingguh ora oleh duit. Apa neh? Wong nuwun sewu, wong kuwi mau paribasan ki mau aja mung dadi kembang amben. Kembang amben ki mau ora wurung kowe nyilakani. Kembang amben iku turu ngono. Turu mawon. Ora entuk rejeki nek gawane wong turu ki mau. Sesuk takjak nang tutupan ya, balik bar iki. Takjak nang tutupan. Piye? Nek takjak nang tutupan. Nggo napa kuwi? Alah, wong nyatane oleh duit akeh karo turu karo. Duwite akeh, Bos. Sesuk takjak mampir ya, Bos. Ora sudi. Aduh. Iya, matur nuwun. Nggih. Pripun? Marak mriki. Nggih, alah. Moga-moga. Perkawis lagunipun kula pasrah kalih piyayi kalih menika karena kula nggih mboten saged matur menapa. Lah iya. Soale nggih anu. Sampeyan ora bayar. Wis mon aku ora bayar kuwi kok. Lah mula niku to. Wong ora bayar iki ora sawenang ngongkon. Lah, nggih kula niku wong kejujuran lho iki. Nah iya. Ya aku ya ora menang jadi ngongkon kowe iki ora menang. Nggih. Kok gah jane ora sudi ya. Mbak Sasti,
Dhewe madhepe ngrika. Mengke nek Nggih, nggih. nggih. Mangga. Aman Mbak Ana, aman. Aman. Dheweke nek kalih ngriki mboten wantun. Nggih. Kodame sae niki kodame. Kembali Aku sae. kok damelek junjung awakmu tugel boyokku. Junjung aku Lah jajal. wong Ora Jujur, junjung aku jajal. tapi junjung Apa iki. junjung? alah Ndang, gak penak kene. wani ora? Lah lek Ora wani to. Sik ta, remono. Lah sinden iki lho lengene sak singkong kasesa. Nggih. Yo. Cara woh-wohan ngoten anu mangkudu. Mengkudu to. Mangkudu. Dadi ki ya dijumbuhke karo sing metu saiki Lah ngono iya. lho Pak Petro. Oh, iya. Lah ya ana limbuk ya ana cange pas. pas tenan. Sampean Iya. kok pas le nuting to? Lho, aku ki mbuh aku ki. Eh, Wong aku iso ngarteki klambimu biru apa, klambine putih apa, Apa? ijo apa, ireng apa. Apa lho. jajal lho? Lek Nek biru iki biru apa? ki tegese bisa rumangsa, bisa rukun. Lho warga mriki saged rukun taun ngarep ngundang wayang neh. Lho pun to. Ya. Amin. Putih, bocah putih. Putih kuwi tegese kudu mampu dan terlatih. Mula yoga niki kudu mampu tur terlatih. Ireng. Ireng niku irideng ki mboten pareng. Oh, nek ijo. Ijo niki iki lho jodone Pak Bedalang Tantut mayang teng oki. Kok pinter to Pak Petro? Mbah lek bayaran rung malah pinter ah. Oh ngundang Petro ki biasane yo DP ki yo belas iki. Lah anu kok nuwun sewu kok masker sing gojak-gajek iku apik apa ora? Alah, media sosial kabeh pun ngerti kula. YouTuber, YouTube, TikTok, TikTok. YouTube ora enek bene iki reneng. Facebook. Kabeh wis nayangke aku, antek kesel aku tayangke iki. Petro enggak masa kini ngarane Facebooke ya Pacebok. Tulisane, Nduk. Aku iki berdasarkan tulisan. Oh, lah nek umpama sampean maca welcome ngono kae piye? Ya, welcome. Minume ya coca-cola coke ngono to Nek tulisan. es krim, Ice ceream. alah, alah. Alah, ranggai mongko wong meneng lho. Lah kok duwe bapak Meneng kaya meleh ngene. yogane sing sakniki nyinden. Sing cilik niku. Nggih. Oh, anak kula niku Dok. Jar. Pripun? Sing siji niku ngisin-ngisinke kula. Oh, iki iso. Nur sewu, sampean anake pira? Anak kula 5. Ndongakne anak sampean pripun? Ndongake do Gusti anak kula mugi pinaringana dadi bocah sing bener, dadi bocah sing bener. Lah niku sing salah ten mriku ndongake. Lah kok iso? Anake sampean bener, anake sampean pinter-pinter terus siji nang Malaysia, siji nang Korea. Mergo pinter do sukses mriko-mriko. Heeh. Akhirnya sampean tuwek renek sing ngurusi. Lah lek kula anak kula goblok ke sing sitok. Piye? Lah mengke sing sitok kan ngurusi kula lek tuwek. Terus Lah, lek piye kabeh dul pinter. kamu? Loh, Sing sapa Pak Petro? Sitip. Oh iya entong. Nggih, niku jan mirang-mirang iki kula tau, Pak. Lah Piye? kan kayane mbiyen ya ndalang. SD kelas 4 kae to. Anu, aku takon to, "Tip, ya ini kok balik nyapo?" Anu Pak, Mbak, Pak ngono. Aku mau ngomong karo kanca-kancaku nek bapak mati, lunga ngono. Anakku kuwi dadi kancane wong sak sekolahan kita kok kabeh ngabarke nek aku mati. Lho, gampang to anakku kuwi. Ya pinter jane. Sing nomor lek 1, sing keri ragil iki sing saiki kuliah nang isi. Alah ngisin-ngisin ki meneh niku. Piye? Lah kula niku ajeng dilebokke panti jombo niku. Mergane sampean rewel. Aduh, iki Angel. biyen angel atarane aku. Angel. Wis njanjuk nyanyi lagu apa? Nggih. Niki tetembangane milik piyambak napa Milih saking piyambak. panjenengan, Mbak? Merdeka, Sange. silahkan. Oh, nggih. Kene ora wenang. Ora menang aku. Ora Nggih. bisa karepmu. Niki Ora kula bayar, asal ajeng ngucapke sugeng dalu kagem Sugeng enjing niki pun oh setengah nggih siji, Kak. sugeng enjing Nggih. kagem Bapak Sopo? nggih Bapak Kris. Kolonel Marinir. Hmm. Pak Kris Kristiono. Yono. Nggih. Kabeh Matur ki yo nuwun nuwun. duwe semboyan lho, Nduk. Nggih Nek kagem kaya sedaya pepundhen. Pak sapa Pak Krisano ki angkatan laut. Oh, dong ora sampean sembuyane angkatan laut Apa? Lek iki apal. Contone Sembuyane angkatan laut kuwi Jalas Viva Jaya Mahe. Takono Pak Kris. Angkatan darat nggih, Pak? Stadion Napa wae. nggih? artine darat Jalas apa? Viva Jaya Mahe iki artine apa? Takono Pak Kris. Lah ya tek artine. Jalas Viva Jaya Mahe. Lah ya artine. Jalas Viva Jaya Mahe. Indonesiane. Indonesia nih. Bahasa Indonesiane. Lah niku apa? bahasa Indonesia. Jalan Jaya Mahe. Niku angkatan laut. Ngoten lho. Angkatan darat apa Pak Petro? Angkatan darat Kartika Eka Bakti Takno. Ha. Padake. Kartika Eka Paksi. Lah iya. Kowe mau muni bakti. Kleru.
Kartika Eka Paksi sampean iki Kartika Eka Kupingku Paksi. durung bosok. Kowe Petro mau iki ngomong kamu Eka Pak- kulino Eka kumu Bakti. oli. Kartika Eka Paksi. Lah ya kowe mau muni apa? Kartika Eka Paksi. Muni bakti kowe. Salah. Niku pripun lho niku angkatan darat. Iki bajirit kok iya. Terus Gampang angkatan mesin. udara. Angkatan udara apa? Udara apa? Angkatan udara. Heeh. Oh iya. Oh, wani gelar iso gulung lho. Angkatan. Nah, aku ora hafal. Swabuana Paksi. Ya bener, bener. Ya, polisi Apa? Rastra Sewa Utama. Artine Takono dhewe Pak Polisi. Hansip keluar tiap apa? ketitik olo ketara mangan ora mangan ngumpul. Nah niku hansip. Kok melas temen ta Pak Petro? Ya, maka Mbak, lagune apa Mbak? Nggih. Sampean takono Pak Kris. Hmm. Mergo sing wenang njaluk lagu karo awakmu cah loro iki Pak Kris. Nah, rada maju nunan sampean nek kok kaduan Pak ra Kris, kurung monggo, ya. Pak Kris. Apike sing Nggih. wakil sing lanang Petruk mudhun nyuwun pirsa karo Pak Kris. Duh, jan. Nyuwun mboten Pak Kris, nyuwun lagu napa ngoten kono. Wah, malah arep didungi ngene aku. Nggih, Pak Vicky mboten aja nyuwun lagu ngoten. Nyuwun Kula lagu sing nyanyi napa? ngene Ngoten. jenengan Sing- lho Pak Vicky. Nggih. Niki Pak Vicky sing Muda Trenggias sing niki Muda Trenggias kabeh. Nggih, mboten nyuwun-nyuwun lagu napa nyuwun napa ngoten ben terang udane. Pak Kris nyuwun lagu napa? Pak. Wis sakniki ngene wae. Nggih. Isaya apa ngono wae. Ngono Nggih. Mas. Kowe kok Jalan Viva Kula Jaya pun- Mak, sampean niku dijaluki Jalan Viva Jaya Mahe ora iso. Ora iso. Lah, isaya apa? Lah. Kowe ngono Oh, wae, nggih. gampang. Saiki dhewe nuruti Pak Rebab mawon nggih Mbak Sasti. Napa? Nggih. Monggo Pak. Niki niku Nggih. apa-napa niso. Oh madoni maratuane minggat tok. Niki bocah niku lho niki. Ya napa, Terus, Mbak? no. Maka Napa, Mbak? Oh nggih, ninggal katresnan. Oh, iya. Minangkani Arep pamundhut saya. saking bapak kula. Nggih. Nggih. Ya, kenyang apa diaturke? Ninggal Ya katresnan. monggo. Kula. Ya. garap samboyo.
sembah nuwun. Matur sembah nuwun Pak Piki. Nggih, matur sembah nuwun sangat. Matur sembah nuwun Bu Cangik, Mbak Limbo. Nggih, bawa sami-sami Mas Petro. Siap, Bos. Perkawis lagun ingkang dereng dipun aturaken manci gara-gara nggih. Nggih, tawon iya. nenen tupe. Terus karepe lakon nenek bajute. Nggih. Monggo dipun lajengaken. Matur nuwun nggih. Nggih. Kuku sing tupa gumalun nening gentiasa ngabagi kawengku sagung jajahan